Cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih, Pak. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampeyan gelem dadi bojoku, Mas? Boten. Boten. Lah ya baten kok siap menyawamu ki. Balowo. Oh, balowo. Iso berandaka. Adoe nang tekan Temanggung. Jeneng kowe lho, aku lho kondang renek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sopo? Niken Salindri tekek. Ya, Niken Salindri dari kecil. Nyontok karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Heeh. Kendangane piye ya enake ya? Kamu bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Oh, ngerti. Urung iso keri jian. Salindri diaturi jumeneng. Kono pasumbang lelagon kok gen diatur karo genduk Niken Salindri. Oh, ngono ya. Ya. Ya disupati musik Mas Joro. Ya. Untuk berdirinya sang bintang dari kota Kediri, kota tahu. Ya. Niken Salindri. Yuk. Hey. Sugeng dalu Nduk Cahayu Niken Salindri. Sugeng dalu, bapakku yang Terapa? tergenit. Tergenit. Lho Pak, aku ki yo jek cilik lho, Pak. Aku yo jek cilik lho, Pak. Terus maksudmu piye kok muni jek cilik? Lah mau selo disangoni aku ora tau disangoni. Loh, lek kowe njaluk sang waku tak sangoni 100 kuwi nguyahi segara. Mergo bengi iki bayaramu kaya bayar aku akeh bayaramu ngono lho. Beda, Pak. Lho, beda piye? Nek bayaran sing nampa ki ibuku, nek sangu ya panggah aku to, Pak. Dadi ngarep jenengane bapakku lho, Pak. Heeh. Jangan ngakoni kula anak to nggih. Yo, Ini yo disangoni ngono kuwi ora tau ketemu ki mbok yo nyangoni. Ora terus bukane nguyahi segara lek 100 ya berarti 1 juta ae, Pak. Ngene lho. Mergo apa kowe ora tak sangoni sanguku ya mek 100 tok iki mau. Dadi takene selo wis nek ora percaya takono ibumu lho. Aku iki ora tau nggo dhuwit ngono lho. Masa? Heeh, tenan. Apa arep tak kei ora enek bisa nduk entek resik bisa tane apa-apane iki. Iki lho, karek 10.000 gelem kok. Yakin. Ya sudah kalau gitu kita sudah lama tidak bertemu, Pak. Sehat ya, Nduk? Alhamdulillah sehat, Pak. Panestune. Jangan pripun sehat. Sip, sehat fit. Alhamdulillah. Niki acarane Apa? Disnatalis. Dies Natalis kuwi dari bahasa Latin, ya. Nggih. Dies ki hari, Natalis ki lahir, hari lahir. Lahirnya SMK PGRI 1 Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Ngene iki SMA niki sering mengadakan acara, Pak. Kowe rene wis pira? Oh, mriki nembe pindah niki Oh, ketingale. pisan iki ya. Heeh. Nggih ketingale, Pak. Oh, ngono ya. Nggih, ndek wingi nggih wayangan ndek wingi, Pak. Ah, tahun wingi wayangan. Wayangan. Oh. Dalange kene, kene. Oh. Nggih, terus ndek wingi nganane nggih wayangan. Oh, Nggih, ngono. nggih sering niki SMK niki sering, Pak. Oh, ngono. Ngentenake acara-acara ngeten niki. Berarti nek ku ngomong ket sore mau bener ya, Nduk. Nek kene iki SMK sing berbudaya ki pancen bener ya, Nduk. Nggih, lare sangat muri-muri budaya Jawa, Pak. Sore mau ya nek krawitane, ya enek dalange sing ngucuki. Nggih. Ya enek sing nyanyi, campur sari ya ana. Nggih, leres loh, Pak. SMK yang seperti ini tuh dia melestarikan budaya Jawa itu sangat benar loh, Pak. Ya. Nggih, benten kali SMK aku, Pak. SMK. Dituangke artis-artis Jakarta tok ya, Pak. Iya. Iya. Ya didoakan semoga SMK PGRI 1 Nganjuk semoga semakin lestari. Amin. Semoga semakin jaya.
Dan semoga semakin banyak muridnya. Wah. Dan terutama buat Bapak Ibu guru, khususnya kagem Bapak Kepala Sekolah, Pak Lukman. Bapak Lukman Suyetno, mugi-mugi pinaringan rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Turah-turah. Ah, Mugi-mugi pinaringan panjang yuswanipun. amin. Niku Bapak Kepala Sekolah ingkang damel jas biru. Sanes. Sing ndi jajal? Lah kalau sing melambaikan Nggih, tangan. maksudnya sebelah jas biru. Lah kayak penjane Pak Lukman. Nggih, oh nggih sebentar lho, Pak. Nggih, nggih. Mugi-mugi sehat selalu panjang umurnya, tambah sabar. Ngomong murid-muridnya. Pak Lukman ki benar nanggap kowe. Hah? Heeh. Teng pundi? Duwe gawe utawa hajatan. Tapi regamu lu warang gak sido sidane. Ampun lho, Pak. Ampun mikir kula larang Apa? lho, Pak. Lah ngapa? Saged dicicil niki Oh. Salindri. Cici. Nggih, saged dicicil sak menika. Oh, ngono. Isu awan kalih bengi nggih, Pak. Nggih. Oh, koyo nguntabel. Bisa jore. Ah, kamu selaku juga dadi siswi ya. Kamu masih Saya SMA ta, jadi Nduk? Iya, masih, Pak. SMA. Ya, saya kelas 2. Doa apa untuk para siswa-siswi di SMK PGRI 1 Nganjuk? Oh, ini juga melihat siswa-siswi. Oh, banyak sekali yang melihat. Juga gandrung dengan suaramu, Nduk. Oh, iya Pak, ya semoga menjadi anak yang sukses, berbakti kepada kedua orang tua, semoga tercapai cita-citanya. Betul. Dan bisa membanggakan kedua orang tua. Amin, amin. Yang penting kuwi menjadi generasi yang handal untuk kemajuan Republik Indonesia. Sip. Ini ya. Sudah? Sudah, silakan untuk berdiri untuk menghibur para pandemen budaya. Yap. Ya. Aduh. Ya. Arep nembang apa? Manut. Ya. Arep nembang apa? Terserah karo nduk niken. Ya. Ya. Apa Pak lagune sing halus apa sing kasar? Ya sing halus sih. Sing dibawani sik sing kepenak. Mergo suaramu ki nek nyuwara bawa bisa kaya dene ngumbulne tarup. Lagek dibacutke lagu-lagu sing anu ngono ya. Ya, mbok menawa ana lagu-lagu sing kamu berikan sebagai penyemangat untuk para siswa siswi di SMK PGRI Nganjuk Jawa Timur. Oh, ngono ya. Wis tok dawuh. Wis monggo genduk niki Salindri sing milih lagune. Ya utamane kanggo menjadi Bapak Dr. Andes Lukman. Ya, iki ana pamundhut ning mengko bubar iki, Nduk. Apa Pak? Dari Sekarisa Decoration. Request lagu kawitane Sinawang. Sukses selalu Sekarisa Nganjuk. Ya. Iki sing tembang sing berbau gamelan luwih dhisik. Nggih. Apa? Bawarian, Pak. Bawane manut. Nggih. Ya. Nek ora kleru kowe bawa sambung Panci Dalu ya ta? Yap. Karyane Mbah Haji Sukron Suwondo. Yap. Oke, lanjut. Penggemar Nganjuk wayangan bengi ki tumblek-blek ana kene Nduk Ken. Nggih. Saka DKC Dwija Kangko Klub Nganjuk uga PDKP Pandemen Dwija Kangko Putuk Rejo uga penggemar Dwija Laras Indonesia ki mau Mbak Sopo Puspita dan kawan-kawan ya diinformasikan kembali untuk pecinta wayang kulit untuk mendatangi kembali pagelaran Dwija Laras Indonesia dengan Dalang Ki Anom Dwija Kangko ya kuwi bertempat di Sambiroto Kecamatan Baron Nganjuk pada tanggal 18 Januari ora 18 apa tanggal 18 Juli.
Mas Ruki matur nuwun uga iki ya kepareng streaming nuwun uga iki ya kepareng streaming. Ya heeh. Ya kuwi panjenengane Pak Madrim ingkang mapan ning Surabaya ya nyuwun lagu sapu tangan damel gamelan Bali Mas Kangko nggih ingkang badhe wayangan kula bincang tanggal 28 Desember wonten ing Bojonegoro. Pak Madrim sugeng midhangetaken ya Pak Jiman Kemloko Legi ya juga woro-woro ampun kesupen bincang tanggal 29 Agustus 2026 wayangan dateng angkatan bintang tamu Niken Salindri ya angkatan Rejoso ya nak baca nak Tanono ingkang rupeda nanong nyun tak tresno senadyan mung srana piranti garap langgam sik engko sing kedua garap gamelan Bali no oh ngono uga aku salam kelawan anak-anakku seniman dalang ingkang mapan ana ing Nganjuk ya iki mau do salaman kelawan aku Mas sapa ki mau aku lali ya Tole Bimo terus Akbar ya Chandra ya dan lain sebagainya yuk terus gambarmu uga ketoprak sik Mas Dodo ya Ya. Sing gedhe pangapuranmu kan Mas Bapak Aramo Terus Paksi Garap gamelan Bali para kanca
Mami. Woi. Rasanya kurang komplit, Nduk Niken. Ya. Kalau beliaunya menjadi Bapak Dokter Andes Haji penjenengane kepingin sampet jagong tegese jagongan ngobrol lawan kowe Nduk Niken. Mula diaturi tindak panggung ya. Siap. Diaturi tindak panggung. Monggo Pak Lukman, sadurunge ibu guru napa bapak guru sing nyumbang lelagon kepala sekolah yang pertama kali diaturi tindak panggung. Oh ngono. Kowe nek kersa bakal tak wenehi kenang-kenangan saka aku no. Ya tandha tresna. Yo turuk. Turuk. Monggo Pak Haji Lukman. Monggo Pak Haji Lukman, menika idola panjenengan Genduk Niken Salindri sampun berbaur dengan mriki masyarakat. Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, Mbak Niken. Pikir satu nganjuk. Moga-moga untuk sekolah kita tetap eksis dan banyak siswanya. Amin. Nggih, Mbak Niken. Marem Pak, pun minangke kali Niken Sandri pun marem. Sampun. Sampun puas. Ampun. Nggih pun alhamdulillah. Kula derek pamit nggih Pak. Kok sik to? Oh sik arep nganti. Ayo, wis puas kok Nggih. Tegese mongkok penggali penjane. Anu nuwun sewu Pak, ingkang dalu menika kepareng rawuh dereng kula sebat sinten tamu undangan VIP ingkang pareng rawuh sing dereng kula sebat kula wau tamu undangan sinten? Bapak nggih sampun sedaya. Sampun sedaya nggih. Sampun, Pak. Heeh. Dados mriki menika dipun agendakan nggih Pak, setiap tahun wayangan ngoten nggih Pak. Insyaallah. Oh ngoten. Nggih, Pak menika nuwun sewu. Wonten tandha tresna saking kula, wonten wayang niki Prada Mas. Menika kangge panjenengan kenang-kenangan supados sampun ngantos kesupen 1,5 juta Pak niku nggih. Nggih. Pun niku ikhlas kangge panjenengan. Badhe nembang napa ampun mandhap riyin. Badhe nembang napa ngoten napa request lagu napa? Request lagu napa? Nyonya kula nika. Oh, Ibu ugi kepareng Ibu. rawuh nggih.
Napa lagu napa nduk niken? Mas Joko. Lek lintang asmara. Oh, Lintang Asmara nggih. Badhe duet kali Pak. Sekolah di sekolah napa? Nggih. Ayo jenengan nggih, Pak. Nggih. Jenengan kenapa tuh Pak kesusu mawon Pak ya Allah. Loh, mboten Pak, ya Allah mboten. Loh, mboten sekolah niku. Loh, sampun Pak, mboten usah pun to nggih. Mengke kula bagekne mawon. Nggih. Mbok menawi wonten siswa mriki sing iso duet sapa nduk enten balan. Dalange sore mau enek sing iso duet ora? Ya. Oh, dalange mau saking Saking mriki, sekolah mriki, nggih. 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 Ampun. Oh, genduk urung. Oh ya kudu diratakne kok. Nggih. Sampun Pak Ji? niki jenengan mboten duet kalih kula saestu, Pak. Sampun napa diwakilne siswane mawon. Siswane? Siswane favorit sing saged nyanyi sinten, Pak? Napa dalange mau sinten dalange mau? Heeh. Endi mau dalange kon rene munggah rene. Ya. Ya pakaiane wayang, pumung wayangku akeh. Oh, selfie, Pak. Oke. Nggih. Selfie. Nggih. Mboten kamera belakang, Pak. Kamera belakang, Pak. Kula Sing moto niken, sing moto niken. Lah kok ngarep ngono lho. Lho, karo kowe. Karo kowe. kalih kula. Selfie ngono lho kok ngarep ngono lho karo beliaunya. Anu, Pak, dipotokne mawon. Oh, dipotokne nggih. Ah, ngoten. Pak. Nggih. Sampun, sampun. Nggih. Bu, anggap kula siswane nggih, Bu, nggih. Nggih. Enek anu wani ora? Dalange sore mau munggah rene wani ora? Sapa mau jenenge? Ayo. Dalange mau. Ajar kendele. Heeh. Aku lek enek dalang-dalang nom sing semangat ki aku melu seneng. Ayo. Enten mboten mau wis mulih borong. Siswane mriki wau, Pak. Heeh. Sing dalang wau enten pinten, Pak? Sunggal, namung siji Oh, sunggal. namung setunggal. Namine Mas sinten namine? Ayo wani ora mau nyanti bocahe. Mulai wani munggah tak kei wayang sisi. Ayo, nggih penyemangat. Ayo, wani ora? Ya wis langka lho, duet karo Niken Salindri iki langka lho. Oke jalanan-lanang sing do pengen duet karo Niken Salindri. Sekali duet langsung jenenge mumbul dia samber karo pesawat terbang. Enak ora wani ora? Niki Ayo, lho, Pak. ha iki. Iki dalange SMK PGRI satu Nganjuk baru 2 bulan lek belajar dalang ning natane wis wani pentas. Nggih. Ya, ayo iki. Nah. Jenengmu sapa coba Gus? Lo Dirli. Sapa? Dirli. Girli. Dirli. Dirli. Oh, Dirli sapa? Ora pantes jenengmu Dirli iki. Lah napa? Nek dalang ki jenenge kudu sing rada-rada Oh, anu. nganggo oh. Oh, apa maneh Kangkong. Heeh, Oh, Purbo Cahyo, Asmara. Purbo Asmara. Anom Surata. Dirli. Diganti. Diganti. Dirli. Seto ngono apa piye apa? Elek ya. Ganti Broto. Heeh. Kelas piro cah Bagus? Mas Diri saiki ning kene ta sekolahe? Nggih. Kelas pinten? Kelas kalih. Kelas loro. Nggih. Info sing tak tampa sampean belajar dalang nembe 2 wulan. Nggih. Gurumu sapa? Gus Akbar Gus Akbar sapa? Balowo. Oh, Akbar Balowo. Ora Akbar Sahalam. Iya, Pak. Akbar Balowo. Iya, Pak. Ayo, kowe sing Pak ratap. Ora maksudku kok malah diceluk Gus ngono lho, Pak. Celuk Gus. Sanes. Niki anune Mas Akbar. Anu sama lah penyanyi apa Mas? Mau Mas? Heeh. Dadi Nganjuk ki Akbare enek loro, enek Akbar Balowo karo Akbar Sahalam, ngono ta? Nggih. Ya Yang dalang. sekali Bambang Balowo. Heeh, Bambang Balowo ki MC-mu. Ya, Mas, jajal suluk titik-titik ae. ya.
Ayo. Suluk pelok Mas Lindro. Ya, Mas. Lah iya. Lek disiarke karo apa jeneng MC no. Mari kita saksikan bersama-sama pagelaran wayang kulit dengan Dalang Ki Anom Suroto. Pas. Ki Purbo Asmoro. Pas bareng Ki Dalang Dirli. Gantinen jenengmu. Ngedoke rego ya. Lah ya ngedoke rego ora iso larang ngono. Dirli sapa sih? Dirli Galuh Pramudya. Loh, ai Pramudya. Pramudya. Galuh gawe O. Heeh, kayak itu. Ah. Ayo. Apa suluke sampean apa? Ya. Apike ya Allah. Wah, sik urung muni kan. Lila lamun kelangan ora keketon. Trimo lamun kataman sesare. Lagawara longso srahing Bathara. Ya. Lho, siswa oneng SMKP GRI suarane hebat, suarane jos. Dari cita-citane ini kan pengen duwe bojo dalang. Nggih lah. Heeh. Amin amin. Gelem apa kowe? Kowe gelem sing moh niken. Sampean gelem dadi bojoku, Mas? Boten boten. Boten. Ya batin kok siap nyawamu ki. Gak tatak blas. Tatak blas. Wong lanang kok karo niken ora katak-katine. Wong lanang ki lek wis kadung jatuh cinta wis anu Mas, kudune apa jenenge berusaha ya to, Pak? Heeh. Berusaha gak mbok Ora. wani apa? Lah sing mok wedeni saka niken ki apa? Wong kae ya bocah biasa, kaya kowe ya bocah biasa. Sing tok wedeni apa karo niken? Gathah. Kata. Nggih. Contone siji wae. Apa? Ketenarane Niken Salindri iki cakala mangsa wong lanang arep nyedaki gigrek atine. Mergo bocah sing wis bersinar jenenge. Artis lah wong artis Indonesia. Ngono to? Nggih, leres. Kowe merasa kecil to? Nggih. Aja ngono. Gedhekno atimu. Mulai kecil nek atimu gedhe, engko saya suwe saya gedhe. Iso wani karo Niken Salindri. Jenenge kepedinen. Makane wedi. Makane wedi. Ya. Lagune Lintang Asmara apa ya? Coba gue. Asmara. Ciang Pantoro Fales to, Ratri. Pak? Fales to. Ora. Nah, gitu. Ciang Pantoro Ratri mengacipta pukulo. Tak wayang le. Nah, iki gawe iki ditandang tangane karo Pak Anem di Sokang. Tapi swantene pun toto nggih, Pak. Nah, Mas. toto. Bagus. Siapa, Mas? Dirli. Dirli. Pokoknya apa-apanya Dirli. Ya, coba campur sari. Ya, gamelan plus musik. Yuk. Lintang Asmara. Terus. Balowo. Oh, Balowo. Iso beranda. Ada enak tekan temanggung. Ya, kabar Balowo. Ya, gurumu. Terima kasih ya Mas Heeh. Dirli, semangat terus, semoga bisa tercapai cita-citanya. Lek wis dadi dalang kondang aja lali nanggap Niken Salindri. Amin. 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 Nggih, matur nuwun. Heeh. Matur nuwun, Pak. Nggih. Ya. Gondo sapa jeneng? Gondomono. Gondo mono. Biasa nggih. Ya. Sudah saling saya karo Ah. para sinden-sinden. Heeh. Ya Pak, Apa? iki mumpung anak-anak kecil ini belum tidur Pak. Belum tidur. Kasihan nanti kalau nunggu lama-lama. Oh, mau nyanyi lagi? Satu kali lagi aja. Oke, bisa. Ah. Kasihan Pak. Ya, nduk selo ya nduk, tampil lagi nduk. Nah. Capek. Ya. Ya. Duet bersama Niken Salindri. Habis ini pulang besok sekolah apa enggak? Besok libur hari Natal. Hah? Besok libur. Iya. Saiki ketok nek kowe ora tau mlebu sekolah kowe. Ora Pak, lali aku. Mau enek bocah pamit Natalan ya. Oh iya. Sapa sing pamit Natalan? Hah? Ya, uga diucapkan selamat hari Natal untuk Selamat hari Natal bagi yang merayakan. Ya. Umat Kristiani. Selamat hari Natal.
Ya. The wish on the well wish. Hah? Ayo. Oh iya deh. Namanya tadi siapa? Selo Baselo. Itu kalau rumah Padang. Siapa? Selo siapa? Selodika Gracio Dewi Ferdian. Ora pantes, sindene ora pantes jenenge ngono kuwi. Terus diganti sapa? Diganti Selo City. Heeh. Ning cakala mangsa ki nek bintang utawa penyanyi apa pelawak ki lek nganggo mburine DKI jeneng kewan ki iso kondang lho kan. Ora mesti, Pak. Jeneng kuwi lho. Aku lho kondang nek jeneng kewane, Pak. Asline enek. Sapa? Niken Salindri tekek. Aya. Selo, cita-citanya mau jadi penyanyi. No penyanyi, no. Sinden. Ya. Oke. Heeh. Sinden seperti siapa lo? Seperti siapa? Mbak Niken. No. Kok nano-nano yang apa to kan? Aja kaya aku ya, Pak. Lah ngopo? Aku ora payu. Lah ya ora. Karirnya aja, karirnya yang kamu contoh. Niken Salindri dari kecil. Nyontoh karire ya. Ojo nyontoh percintaannya. Ora cinta-cintaan gak boleh. So lek wis gede ya toh, lek wis terkenal gak oleh kenal jenenge wong lanang, ngerti? Ngerti genah, ngerti? Heeh, ngerti. Kan madhep ini dulu Kowe iki ngomong ngono lahir batin ora? Lahir batin, Pak, aku nyontoni. Sing apik maksudnya. Biasanya nek nyontoni iki mending lakoni. Lah aku saiki gak cinta-cintaan lho, Pak. Oh iya, Sing kae ya wis kae. heeh ya. Kita semua teman ya. Iya. Teman, kalau berteman nggak apa-apa, kalau cinta-cintaan jangan, oke? Kamu sekarang kelas berapa? Kelas 2 SD. Oh ya, benar, pintar. Terus kamu rumahnya mana? Nganjuk sini. Oh ya. Sik to ganti sauri sik mau jawab dhewe. Lesung kuwi lho Pak nyauri, Pak. Kamu wis ngantuk belum? Sudah. Oh ya, habis ini ya. Habis ini pulang ya. Udah capek juga. Sudah. Oh ya. Tadi siapa yang make up ibu? Oh. Terus tadi kesini diantar sama siapa? Oh bapak. Bapak ya. Apa sih mbok kotangin itu lah? Ora enek apa-apa nih barang. Kok mini Ram, kok cantik Ram sama niki. Ibu bisa nyanyi juga ibu Gak bisa, ibu pria ya. Terus lagu pop. Oh lagu pop. Oh yo sosoknya jadi warai lagu pop ya Bunda ya. Lah di warai lagu apa? Lagu sinden tuh Pak. Sinden ya. Kan cita-cita jadi sinden. Ah. Di sana kamu nyanyi apa sekarang? Mau nyanyi apa? Tadi Apa? Kusuma Wijaya udah. Sekarang nyanyi lagu apa lagi? Apa bersama? Langgam, Bobo, apa? Ayang-ayang. Ayang-ayang. Coba dulu tes nada dulu. Anu kan, malam hari ini juga dirawi dulurku Mas Agung Sudarwanto, wi gurune anakku Adeka Sang Narendra, sing asline Nganjuk, saiki mampane ana ing Surakarta. Oh, Pak Guru Agung. Yes, dalu Bapak. Ya kalau Pak Agung ya. Ya seangkatan karo aku. Aku jane angkatane ning dhuwur ning gandeng anu ora tau mlebu dadi barengane Agung. Heeh ya. Yuk. Mas Agus. coba Ayang-ayang. dulu. Nah, coba, ngarah. Astagfirullahaladzim, semoga gue mas kurane. Tahu Mas Agus yang. Ya. Mira? Bagus ya Pak ya. Bagus. Tinggal jogetannya aja ya sayang ya. Contoh nono jogetannya piye kan? Tolong kendangannya Mas sing handset Mas Gugu. Gugu. Mas Gugu. Heeh. Kendangannya piye ya enake ya. Kamu
bisa sogok-sogok ala keri-keri enggak? Saya urung ngerti. Urung iso keri sian. Sing kendangane sing iso digendhekne Mas sing ngene ngene ya Mas ya. Ya. Mas, Mas Gogo. Halo, halo. Jaipong ae deh kayake. Mas Guru hae, Mas Guru hae, Mas Guru. Ya gak aku iki ganggu Mas Gogo iki wayahe kerja lho soalé Bu, masa ya tuwega to, ngono kok gak disawang to aku ijenan. Yo. Tangane ngene tangane. Tangane. Heeh. Duh, gede dawa. Pak. Tiba-tiba ning asmara kuatna ati kelelot angkana kelalap tresna tatang kendhat saking sepuh ayo tangane mendek pokoke ning mburi ngene pokoke ayo tendang pengen terkenal ora pengen bayarane larang ora ayo kok Hubungane. tangane rada mundur bokonge jentit nah meding iki untuk mendek yo mati ning asmara kuatna ati kelelot angkana kelalap tresna datang kendhat saking munyer lare wangi apa teni munyer angsuti kasarnya talietaku seleramu nyapo mambu to mambu Lah ya sing prat-prat mu sapa? Sama Cibaet masih malu-malu. Iya. Kalau mau menjadi sinden yang terkenal itu ndak boleh ada rasa malu, ya. Kan duwe isin, ya isane ngisin-ngisini ya. Ya. Enak dijaipong nih Mas. Iya. Ya, yo, coba. Yo, lagune anyang-anyang. Yuk, maka. Nah. Semoga sehat selalu panjang umurnya, tambah pintar, berbakti kepada kedua orang tua. Nanti kalau udah apa Pak, lengarane Pak, wis nampa Apa? bayaran, Ya. kabeh diparing neneng mamah kabeh ya. Nah. Oh.